warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina kitaba'u qudulijeng. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi, ayyuma rajulin, endi wae wong lanang, tazawaja kang ngrabi sapa wong lanang, imro'atan ing siji wadon, ngalama alasane ing atase barang, kala kang sethithik apa ma rupane minal mahri saking mas kawin. Au kasura utawa akeh apa mas kawin. Laisa kang ora ana fi qalbihi ing dalem atine rajul, ae nafsihi ing dalem awak dhewene rajul, apa ayu adiyah yen to nekani sapa rajul ilaiha maring bojo wadon, nekani haqqaha ing hake bojo wadon. Khadangah mongko nyidrani ngiyanati sapa rajul sapa wong lanang ha ing iku wong wadon. Famata banjur mati sapa si rajul walam yu'addi hale ora nekani sapa rajul ilaiha maring hae bojo wadon, utawa ilaiha maring bojo wadon ora nekani haqqaha ing hae bojo wadon. Laqiya mongko bakal ketemu sapa rajul Allah ing Allah yaumal kiamati sesuk ing dalem dina kiamat. Wa huwa hale utawi si rajul iku zanin wong sing duwe dosa zina. Ae tegese asimin wong sing duwe dosa zina. Al hadis ae tegese akra maca sapa ingsun al hadisa ing iki hadis. Rawang riwayatake hu ing iki hadis sapa At-Tabarani, Imam Tabarani. Kanjeng Nabi ngendika niki jane nggo landhesan urip awake dhewe amat sangat penting niki. Hadise Kanjeng Nabi niku amat sangat penting. Indilalae niki sing do ngaji akeh barengan. Dadi akeh sing ora teka. Ibu-ibu nggen kula ya barengan senenan dilalae.
Karo barengan Masjid Agung. Gus Abbas iki. Ten Masjid Agung Gus Abbas saka Cirebon. Ya mengke anu nek bareng ngaji iki mriko. Nek bareng ngaji iki mriko. Niki mungkin setengah jam wae yo wis. Engko gek mriko ngono. Ketoke apik iki yen. Ha terus engko dirasake le ngaji mriki karo le ngaji mriko dirasake undu-unduane kira-kira temonjo sing endi asline. Iso di ngamalke sing endi, iso dirasake sing endi ngaji mriki karo mriko mengke. Hati ana perbandingan. Nek ra ngandel mengke mangkat mriko terus dirungokke ten mriki ya dirungokke terus dibandingke hasil pahame, hasil ngelmune. Kula ki oleh undangan VIP lho mriko. VIP kula oleh undangan Masjid Agung niku. Saka Pak Bupati dhewe ya. Kula abot kene kok ya. Tetep abot kene lha niki jelas sing ilmune. Kamangka bar iki niki mengke kula kekaning silo. Dadi kula ora ning Masjid Agung. Kula trima kekaning silo nika wah. Tongseng wedhus e. Ora ngaji golek swarga kok malah disepelekke. Sesuk karo malaikat Ridwan sepelekke genti mah lara-lara kula ya. Kula ki donya wis memeng tenan je mikir. Pengen kula ki piye carane mulya ten mriko dadi urusan-urusan sing bangsa akhirat ki tetep kula prioritas. Enak nggon donya-donya ngeten iki wis wah sak tekane wae. Iki lho ngelmune wis cetha je. Jeneng Nabi ngendika endi wae wong lanang sing ngrabeni wong wedok. Alasane ming krana men iso ngekeki mas kawin titik. Dadi pikirane wis ora apik. Alasane men iso ngekeki mas kawin titik marang wong wedok kuwi. Mula golek wong wedok sing senenge pol. Engko nek wis seneng pol rak dikeki titik wae arep ngono lho. Wong wedoke nyemrimi tak pikir-pikir ya. Wah, anggere wong wedoke senenge karo sing lanang pol, dikeki titik wae arep. Wong ora dikeki wae arep kok. Parah, iki parah iki. Utawa malah kepara diwalik, pikirane saya rusak. Tak golek wong wadok sing senenge ro aku pol, elik ora apa-apa. Terus engko nek njaluk rabi sing tak kon ngekeki mas kawin kono. Iki saya elek iki. Maksude sing tak kon ngekeki mas kawin kono iki nek kono engko nuntut aku kon ngrabeni, aku arep omong ra ndek mas kawin. Ora kono terus ngekeki. Ya nyoh kowe tak keki gek engko nggo ngrabeni aku ngono lho niki ming arep khodanga, ming arep mempermainkan, ming arep cidra. Ora ming ngene ngokeh. Oke wong lanang-lanang nyekutis ngene iki akeh banget. Dadi nyenengi wong wedok elek ra apa-apa, digawe wong wedok niku senenge pol. Anggo nek wis senenge pol, wis sing lanang ki njaluk pira-pira, njaluk apa-apa kei. Dituruti. Sing wedok njaluk aku tulung nek ngene iki kudu tok rabeni kok ya. Sing lanang terus omong, "Ayo kene njaluk 12 yuta." Tak nggo ngrabeni kowe. Rinciane engko 12 yuta ki tak nggo ngrinci mas kawin, tukonan ben ning ngarepe wong akeh prajane ana. Bandung wong wedok iki seneng, oke siap. Wah, terus dolke NMAX terusan. Sing lanang iki terus kei 15 yuta, terus nggo ngrabeni sing wedok niki. Niki rak padha karo ming nyidrani to. Bar kuwi mbasan wis dadi bojone, ora nekani apa sing dadi kewajibane sing lanang.
ora iso lan ora gelem ngekeki nafkah laire, uga ora gelem ngekeki nafkah batine. Makane nyukupi ya ora, nek cara tembung kasar ngeloni ya ora. Lah semengko arep ngakali sing wedok kuwi ning nek dhuwit kerep njaluk. Nek dhuwit kerep njaluk ngantek kebonane sing wedok ki entek kok. Didal-dal nggo nuruti sing lanang kuwi. Ning ora tau ngekeki kewajiban. Kamangka wong lanang sing model ngeten niki mengke neng dina kiamat kono ketemu karo Gusti Allah, catetane karo tok-tokane vonise dadi wong lanang sing duwe dosa, ibarate dosane kaya dosa wong sing ahli zina. Dadi dosane niku kaya dosane wong sing ahli zina. Ora ya bahaya to. Wis arep rabi ngakali sing wedok, mbasan rabi ngentek-entekke bondone sing wedok, di sisi lain ra tau nekani, ra tau ngekeki, ora tau menehi kewajibane. Lah ya lumrah to nek kaya keten iki. Diklaim dikeki hukum dosane padha karo dosane ahli zina iki rak ya lumrah. Ora zina kae lah iki padha karo jan mendolimi sing wedok sak pol-pole sih. Gak ternyata ya akeh tenan sing ngene iki. Seprene ana sing lanang ki nganggur santai, gaweane dolan ngalor ngidul. Sing pendak dina gedabikan golek duit sing wedok. Adol mbako sing wedok. Kudu anu kok ya udu jamaah ngaji niki. Kudu jamaah ngaji niki. Wes, nggo makani pendak dina iki masing golek sing gedabikan sing wedok dirangi buruh rono, buruh rene. Gampangane adol mbako nek awan, nek sore ngono engko isih setor gorengan-gorengan nang angkringan kono. Sing wedok jian metangkreng. Awan mancing. Sing lanang kok. Lah aku mau muni piye? Oh ya kleru, sorry. Kleru. Sorry. Sing lanang. Sing wedok niba tangi jungkel jempale, sing lanang mah mingkur bulan-bulan. Awan mancing, sore neng cakruk. Bengi nang angkringan. Omahe apik kae. Nang lemahe sing lanang, nang tabone sing lanang omahe apik, jero wae asenan. Ora mingkur kipasan ngene iki ase. Ning ya kuwi teko adol pomane sing wedok. Dadi kono didol nggo bangun kene ngono ae lho. Wah, iki engko nek ngantek bubaran sing wedok arep mulih nendi? Wis ra ndek apa-apa. Ana njaba-njaba kono wong lanang model-model ngeten iki ana. Nek riki wae ketoke wonge tanggung jawab kabeh. Lah iki delok ketok lek awake rada entek-entek kuwi lak. Teko kok nyambut gawe to. Nggo netepi kewajiban dienggo nuruti apa sing dadi kebutuhane. Ha kuwi ahli ibadah nek wong lanang ngeten iki. Nek ora iso, ayo kuwi nek kaya keten iku terus-menerus ngakali sing wedok, ngakali sing wedok, ngakali sing wedok. Walah wis iki engko mati wis ora bakal slamet. Mati ora bakal slamet. Nek kahanan iki wis kaya ngono kuwi. Iki malah nggo nyelametke awak men mandeg saka dosa, ibarate kaya dosa ahli zina, malah ketoke aluwung pegatan wae nek. Parah nek iki engko masalahe nek terus wis dosa terus, tur sing remuk sing wedok ken sesuk. Karena goleke pangan, goleke butuh gedabikan, sing lanang mung hura-hura ra cetha.
Sing lanang wis ora jelas. Iki satu gambaran. Kula kadang kala nyuwun ngapunten, pegatan iki ora mesti elek, kadang menyelamatkan diri dari ancaman siksa sing sak jumlah kok ya menyelamatkan diri saka dosa sing berkepanjangan kadang diputuske wis haluwung pegatan wae iki bahaya. Ning ana sing wong wedok sabar. Bentuk dosane beda iki. Sakniki sing kelaku. Dilalae sing lanang ki nyuwun ngapunten, rada mendem judi slot kuwi lho. Sakniku rada mendem judi slot, wadi ngeslot terus. Sing lanang niku. Mbut gawe pinter ning nek oleh duit ora tau dikake sing wedok. Kok dintekke nggo judi slot, nggo main slot. Ngantek sing wedok gempung, tanting-tantingan ki sing lanang isa-isane omong kok, pokoke aku ki ngene iki. Trima karepmu ra karepmu, kowe nek ora trima mulya kono. Ngantek sing lanang ngomong ngono wae. Sing wedok ya pikirane bodho, ndek anak loro le muni wah aku ki nek mulih pegatan mesake anakku. Lah itu kan salah total. Lah bersama karo bojone pendak dina weruh bojone ngeslot iki justru mesake anake wong padha karo anake weruh bapakne kelakuane kok ngono. Kok ora dong iki engko akan menjadi satu luka jiwa anak sing berkepanjangan, sing anak ini akan tertekan oleh trauma kahanane wong tuwa nek ndak dina diweruhi ngono kuwi. Aku ya omong wah nek ngono ki parah lho, Mbak. Nek ngono kuwi aluwung nek aku nek bojomu muni nek ra trima aku ngene iki kowe mulya nek aku aluwung mulih. Lah apa sing diarep-arep wong ya oleh duit ra tau dikekke. Bengi ra tau tunggoni wong mung tinggal judi sewengi full. Judi terus ngono kuwi. Engko nek sayah mung tuh gletak sak nggon-nggon, kadang ning ngarepan, kadang ning cakruk wis ora cetha. Hati le netepi kewajiban blas jenengan iso mbayangke. Iki anak pendak dina weruh kelakuane bapakne ngono iki padha karo gawe trauma jiwa. Jenengan pikirane lucu, aku nek pisan mesake anakku justru nek ora malah mesake anakmu. Alwong rasah diweruhke. Nek ora weruh engko suatu ketika takon bapak nendi Bu nyambut gawe rak ya apik. Image-nya apik. Ning nek ndak dina weruh ngono kuwi wis. Ha iki anak dendam iki sesuk. Rada bahaya. Mula nek nggon segi hubungan manusiawi, nek nggon segi psikologi, nek nggon segi kadonyan kuwi cetha, efek madharat utawa efek negatif gede banget positife ra ana. Nek nggon segi agama, nek nggon segi keakhiratan wis cetha neraka. Model wong lanang kaya niki cetha neraka. Iki aluwung sing wedok kuwi alian bangane gegeret-geret katut neraka. Iki gambaran umum real nyata ning jaba kono ana iki. Ning jaba nek iki ora kenal ngeslot kok ya iki. Sing kakung-kakung iki ora kenal ngeslot menyat handphone we metu rong huruf wong drijine jempol kabeh kok ya kuwi iki. Wangel walah kula niku sak mesakake kok do kaya ngono. Terus pepegatan iki intine slamet kudune aku ki nek terus ya slamet saka ancaman neraka, nek pegatan ya ming teka slamet saka ancaman neraka. Dadi patokan utama, prioritas utama kuwi masalah kesenjangan mulyane jenengan ning kubur tekane akhirat kono. Sing dadi pertimbangane aku nek ngene iki kira-kira ning kubur piye, akhirate piye, nek ngene iki piye ngono. Ora kok mingkur nuruti kaprajan donya. Nek sing slot niku ora padha karo nuruti kaprajan donya. Aku ki arep pisah ning piye engko anakku karo kiwa tengenke le mandang aku. Lah kok sesuk sing nyelametke kowe iku ora kiwa tengen sih kok. Ha kowe mati ya kiwa tengen mikirke dheke dhewe le slamet piye bumbuan sih. Wong ketoke wangun-wangun ngene iki ya mbuh slamet mbuh ora sih kok.
Wadake. Mula mikire iki aja selalu nganggo pathokan. Aku ki sok ra penak karo kiwa tengen, aku sok ra penak karo keluarga, aku sok ra penak karo anak. Kok sike pertimbangan-pertimbangan kaya keten niku, iki kira-kira engko nek mati terus ketemu mungkar nakir, ngantek tekan hisabe kiamat, iso ora nulungi jenengan. Iso ora nyelametke jenengan nek ora, lah sing iso nulungi apa? Dadi sing jenengan dadekke pathokan iki sing kira-kira neng mungkar nakir karo neng kiamat iso nulungi jenengan kuwi sing didadekke tujuan, aja kok ming kaprajan. Anggur praja wae, wong praja iki ming do radong waton biji to. Menungsa niku rak ming radong waton biji. Kadang nek menurut dhek elek ya ming waton, kae iki elek. Nek menurut dhek apik, nek gawe jantop tenan. Ning kasunyatan jerone rak ora ana wong ngerti. Ayo kaya sing kula aturke niki wau, sing lanang ra nyambut gawe, sing wedok adol mbako. Nek sore star-star, gorengan-gorengan. Iki kan kiwa tengen tangga do ora ngerti ngono kuwi. Ning omahe apik banget. Ya markirke mobil, nek mlebu nang kamar tamu kuwi ya AC. Iki wong ora ngerti wong jaba ming ngalem jan nek iki keluarga sukses tenan e. Ya sugih, ya ndek mobil, ya omahe apik, rame ngono kuwi ta. Paling pol wong liya kiwa tengen bijine ngono kuwi. Ya ndek mobil, omahe apik, sukses. Iki jenenge wong sugih. Ning jerone secara hukume Allah lanang iki cetha neraka sesuk. Karo kiwa tengen do dialem sukses, karo kiwa tengen do dialem sugih, kuwi ming sak suwene kiwa tengen mandang blegere ketok moncer. Haning nek ngene iki terus-terusan sing lanang iki mati mesti neraka. Karena ngianati sing wedok, sing pendak dina golek sing wedok, iso sugih adol lemah poman. Ndeke sing wedok, pendak dina le iso umum, ya sing gedabikan sing wedok. Ha iki sing lanang sing wedok swarga iki sesuk. Nek sing wedok ora neraka kok ya wis gedabikan neraka. Mesake. Nek sing wedok iki cetha ahli swarga, nek ana wong wedok ning ya akeh wong wedok saiki. Mula wong wedok saiki iki rada gembelo-gembelo kok ya. Suarane pokoke enting kae. Golek dhewe kulino, ngono kuwi biasa. Karena ya wis kulino golek dhewe tenan. Ha sing lanang iki lho sing nyelkutis-nyelkutis iki. Nek terus ngeten iki terus ngantek mak plendus bedengus sing lanang mati cetha neraka sing lanang. Karena sak suwene urip ora netepi kewajibane dadi wong lanang, ora ngekeki nafkah lahir batin, malah kepara mendolimi karo ngiyanati sing wedok. Kula santai mawon Bu, jenengan pipite pait rekoso karena pendak dina golek dhewe sabar ora apa-apa. Ayo sabar wong niku swargane jenengan ten riku kok. Ben sing iki deplok ndase ya ben sesuk. Wong kok kesete ra elok-elok. Wong kok ora ngerti apa sing dadi kewajibane, wong kok ora ngerti apa sing dadi tanggung jawabe. Karena bebojoan ki ora nggo penak aku rekoso kowe, penak kowe rekoso aku ora. Bebojoan ki dienggo nyelengi ngamal-ngamal. Ayo sing lanang do nyeleng ana ngamal lewat leda dadi bojo lanang, sing wedok ya nyeleng ana ngamal lewat le dadi bojo wadon. Iki nggo ngamal kuwi wong Kanjeng Nabi lewat Sayyidina Ali ngendika mulyane akhirat ki nggo ngamal, nek ora ndek ngamal sesuk ora bakal mulya. Lale nyelengi iki ya saiki lah kapan? Sesuk nek nyemplung kubur. Ha wis ra iso kok ya le nyelengi ngamal ki saiki. Dek saranane ya wis ana awak dadi sarana nggo ngamal.
Wektu luang dadi sarana nggo ngamal. Sithik rong itik bondo niku dadi sarana nggo ngamal. Wong kepenak banget ngamal iki ngono iki penak banget. Ning mikire ngamal lho. Dadi bondo dicakno dadi ngamal. Nek ora mikir ngamal awel engko. Awel tenan nek ora iki dadi ngamal ngono iki awel. Esuk ngisi pengajian ning Man 1 Bantul kula. Lah salah satu motivasi niku rak sarana nggo pembelajaran niku laptop. Salah satu sarana nggo pembelajaran niku laptop. Anak njaluk laptop rega 8 juta. Ya saukur to nek laptop 8 juta nek ya wis saukur to ya. Ning laptop biasa ngono lho. Lah kok mbokne iki melung-melung sekolah kok saiki iki juta-jutaan. Aku mbiyen ki ra mbayar. Oh iya karang nek sampeyan mbiyen cokoran aku ya ngono kuwi. Ha ki to nek wong tuwek-tuwek jaman semono sekolah ki cokoran kok bayar. Sepatu ra kenal, sandalan ora, cokoran lah kok. Lah kok terus aku mbiyen. Lah wong saiki kok mingkur tuku kok ngono 8 juta. Iki jenenge ora kenal ngamal wong kaya ngono kuwi. Nek wong iki iman karo ngamal, aku dadi wong tuwa jaluki 8 juta nggo tuku laptop, tak tukokke. Iki ki ora dipek, ora digawe senenge anak tek omale duwe laptop. Ning aku ki nukokke ngelmu anak. Dadi 8 jutaku iki tak nggo tuku ngelmu. Dadi ndak aku dundake sapa-sapa. 8 juta kuwi dundake sapa-sapa ning ndak aku. Iki ki tak celengi rono sesuk arep tak unduh kok ya. Mak gregel to njit, mantep kok ya. Wah aku seneng lah ngopo hasil nyemplungke tabungan 8 juta. Ya nek kaya jenengan nabung nang BRI nang BPD kae nyemplungi 500 karo 2 yuta rak ya mantep sing 2 yuta to. Nyemplungi tabungan ning rekening 2 yuta, sing siji 500, saya mantep sing 2 yuta kok ya. Iki jenengan nabung akhirat 8 yuta, wong cetha ora bakal ilang. Ping pindhone jenengan sesuk bakal rono, ora mungkin ora rono kuwi kok ya. Iki ki ming nunggu giliran siaran sampun kapundhut wangsul kuwi lho. Lah nek ming nunggu kuwi to engko rak ya ana pengumuman sampun kapundhut wangsul. Ale nyalangi pirang-pirang kuwi sesuk sing mulyake jenengan. Ha kok muling-muling le muni sekolah saiki kok juta-jutaan. Ya Allah, kowe iki mbayari juta-jutaan iki ora nggo anakmu, ning nukokke ngelmu anakmu. Sing 8 yuta kuwi dadi tabunganmu. Sesuk nek anak pinter karena salah satu saranane laptop kuwi uripe nganggo ngelmu. Gandeng ngelmu ki sing nukokke kowe, setiap kono urip kowe pendak dina oleh kiriman ngamal jenenge ngelmu jariyah, ngelmu sing dialap manfaat. Dadi rasa hawel kok ya. Ketoke ora tekan jenengan mikir ngene iki tetep angel gitu. Lucune jenengan, iki lucune jenengan iki ngeten. Dedit 8 yuta ki luwih mantep nek ana tulisane ning rekening. Angger ning rekening ngono mantep. Ning ora tek mantep nek ana ning rekening akhirat. Mulane karo akhirat jenengan ki nyamari mbuh iman mbuh ora kok ya. Nek wong sing iman ning akhirat ki wis rekening donya ki titik ra apa-apa, sing luwih akeh le nyemplungi rekening akhirat kono. Seneng ngono kuwi. Telenak-telenek wangun kae. Mau awan ae. Bar ngaji ten Man 1 Bantul kula mulih. Tengah 10 jam 10 tekan omah. Nak wedok sing gedhe. Pak ayo mam Pak aku rung mam di. Yo tak tunggu, tak adu sik Pak ya. Jam 11 lagi teko. Mam apa? Sing pilihane warna-warna Pak. Oh yo.
Tak jak neng Miri. Miri niku. Miri Kulon Tembi. Kulon Kretek sing Sor Sutet. Rada ngidul Sor Sutet iki kok. Masakan desa niku lho. Pokoke nggon Sor Sutet kuwi. Wes kowe milih lho kuwi jikuk. Apa sing tok senengi ngono. Lemuni sing pilihane akeh. Kuwi lodeh kluweh kuwi rata enak aku ingin jajal aku ya. Ana lodeh kluweh. Kuwi tahu tokolan. Kuwi terong balado. Sekarang milih sak karepmu. Karo iki ya Pak, wong sing tok senengi apa tok jikuk. Lawuhe ndas manyung gede banget ya. Ndas manyung iki ndas iwak kali, iwak banyu ngono lho. Mbok apa ora ngerti gede banget ya. Separo mingen kuwi. Ora wutuh separo. Ndase ditugel disigar. Karo ayam goreng crispy. Jedet wong loro madang tek 115. Nah, 115. Anak kula ngomong kok larang, Pak. Ya ora larang lah wong aku iki nyelengi akhirat. Padha karo dit semono ki tak cempluke ning rekeningku akhirat sih. Ha kowe seneng ra apa-apa lah kok larang apa. Ora gatekke omonganku malah. Nika maca slipe, "Oh lah ya ndase manyung 50.000 dhewe kaya ora usah dipikir." Mangan kok mikir rego. Sing penting ki kowe seneng, aku makani anak dadi akhiratku. Selesai wis dadi akhirat. Ning nek ngejak kok mbok wedok niki ora bakal. Wong loro kok 120 ya mangap-mangap tekan omah ra mingkem tenan. Mbok mau masak dhewe nek karo balado terong e. Gek turahe nggo nempur kena nggo nguruki ndase bapakmu. Niki kula iki menekankan urip niku aja mikir dunia lah. Dunia iki santai wae sing mang pikirke iki akhirate. Dadi nek kira-kira cak-cakan bondo, cak-cakan awak dadi akhirat ki prioritas. Dunyane dikalahke ra apa-apa. Misalkan tenaga jam semeten iki kena nggo cak-cakan akhirat wujude menyang ngaji niki, cetha. Gunakake tenaga wujude nggo menyang ngaji. Nek ngaji cetha dadi akhirat. Perbandingane jenengan ning ngarep TV ndelok TV. Arep dadi akhirat angel ming nganggur kok ndelok TV, acara TV sing didelok ya kadang kala ora mesti apik. Wong ming meliput karo pemberitaan sing sipate ngelek-elek kono, ngelek-elek kene, akae malah acara ngrasani jek iki. TV kaya ngono kae acara ngrasani. Jenengan ngecakne awak, ngecakne tenaga, nggunakake wektu milih nggo ngaji. Karena iki cetha dadi akhiratku. Berarti nek ya jelas nyelengi ngamal sing kira-kira iso ngeterke mulyane jenengan kubur tekane akhirat. Milih ngene iki mbangane ning ngarep TV kok ya embasan sak ngene iki malah njaluk 10 menit. Wah. Ora cetha. Nek ndelok TV mbok 2 jam, 3 jam. Ngantek TV-ne isih melek wis sing ndelok turu. Kerep banget ngeten niku. Dadi sing ndelok udu wonge mah sing ndelok TV-ne. Tunjuk, Bu. Monggo tunjuk. Ngono. Nggih, ra dikone do ngawur e. Ya tunjuk, Pak.
Makane ndelok kebijakan-kebijakan ngamal sing pendak dina kita tetepi. Nika ki iso didadekke satu prediksi keimanane jenengan. Perkiraan keimanane jenengan tentang akhirat. Dadi keimanane tentang akhirat ki nyuwun ngapunten isih tipis. Burung pati temanjem ning jero jiwa. Nyatane segalanya ora tahu diprioritas kok, ora tahu dipentingke kok. Padahal jelas pitutur luhur iki selalu ada. Secara umum wong ki mesti mati, mbok muni ora kae mesti mati. Hariane pendak dina krungu pengumuman ana siaran Inna Ilahi. Ping telune jenengan mundak dina nyatane ora mundak pengko iki lho. Ketoke mundak peok ketoke. Ngono ya ora ngimani akhirat iki lho. Wis cetha mesti rono, kok ya ora ngimani akhirat. Kok ya ora siap-siap mempeng golek sangu. Rambute mulai do putih. Nek guyu gila kuwi teng tromplong ra cetha kuwi. Kula iki dadi kelingan lucu sih. Wau dalu rak ngisi pengajian ten Piyungan. Wetan Pasar Piyungan ana SMP Piyungan iku mlebu ngidul. Ngisi pengajian ten jenenge Ngijo kampung, arah Jolo Sutra. Bar niku isih rada mruput karena rika paham ora en-onan. Dadi acara iki mruput ora gelem wengi-wengi. Tengah 10 rampung metiging mobil tak penyakleng. Akhirnya golek poci ning Jimatan. Saka Piyungan ning Jimatan. Dadi ngangkring teh poci sik ning Jimatan. Lah sing kula pangerak kulit linjo goreng. Nggo kanca wedang teh poci kulit linjo goreng. Sekarang mangan kulit linjo. Wong ngene mak keloprak. Kulit linjo kok atose kok ngene. Tak tokke iki jebul untu kula to. Wah, dipetil untuku. Ora krasa petil untu. Lah wong tuwa iki kok ngene ya saiki ming kiwa tengen ompong kabeh saiki. Lho niku lho nuduhke nek kita niku wis tuwa. Sidik-sidik tanpa sebab ompong, tanpa sebab ngerti mbuh brengos, mbuh rambut putih. Tanpa sebab kadang kala engko ning sendi-sendi dengkul karo ning engkel mak sengkrang-sengkrang ngono kae lho. Iki nek wong sing paham banget pepele ngampuh, wujude ora iso langgeng ning donya mesti rono. Lah nek wong sing paham kudu mempeng golek sangu. Wong biasane nek arep menyang lunga ndek sangu ki aman. Makane sakniki tak program kok cilik kae tak alap men dadi sangu. Neng tembi disabrangke wingi ning ora sing mau wong wingi kula ngisi pengajian ten rumah makan Sindon. Pengurus panti asuhan Bina Siwi Wawa ngono. Gek udan to jam sijawan sing wingi ngurju rada terus nika. Sing wingi lho mboten tau. Neng saka tembi disabrangke sing kidul niku saurunge bangjo sabrangke. Gek udan-udan kur nggo plastik kae sing nyabrangke mesake to. Biasane kula kei 2000 niku tak kei 5000. Kula ya mikire tak nggo celengan akhirat. Wah iki udan-udan ben seneng. Wong Kanjeng Nabi ngendika ngibadah sing top ki nek gawe seneng wong. Dalam keadaan udan adem ben seneng. Tak kei 5000 disabrangke. Ngerti 5000 langsung bengok. Terima kasih, Bos. Ngono wis ya. Matur, terima kasih, Bos. Kula ya mesem kok ya 5000 langsung Bos kula. Ndak apa 10.000 ning ketoke ya ora bakal nek 10.000, Pak. Ya tetep awal kok ya. Nek kula wingi mung gawe seneng, sing ana pikiran kula iki pokoke gawe seneng wong iki wong udan ngedikis.
Nang pikiran di pikiran piye-piye ben men seneng aku mengen. Tak kekane 5.000 ben seneng. Wis ora duwe ngen-ngen piye-piye jebul ya seneng tenan. Ngeten niku dadi celengan akhirat, alhamdulillah. Mulai saka rumah makan Sidon niku digawani nasi bok loro. Tak tawake anakku mo. Wis parek biaku tak keke tangga kula sing dadi dulure, tak keke dulur kula ning wetan omah. Nggo gelo digawani pangan. Ngisi pengajian. Walah nuwun Pak Kyai, pas udan-udan ngeleh. Wah, nggih umum aku ya. Ayo. Adem-adem ki jelala yo ngeleh wae. Dadi celengan ngamal soleh meneh ngeten niku. Seneng ya kula telenak-telenik cilik-cilik. Walah nek kerep susuk mlumpuk akeh banget. So tang titi wancine pindah menyang rono ae, menyang wangsul iki sangune wis oncar-oncar akeh nika. Wis sithik mbaka sithik sak mampune sak kuwate. Wegah ra dienggo wegah, awel ra dienggo awel. Engko ndak nek wegah ra tandang ra sida, nek awel ra cucul ora sida iku tuna kok ya. Langsung tanjake ngono ae. Niku wau bar maghrib pagi tengok-tengok anak mulih les. Bibi, ya Allah. Lah ngopo? Les 2 kali ki rong kebayar lho, Bi. Mula kok mau gurune mecucu le ngene ngono. Ha kok ya ora omong nyoh, tak keun 100. Kok 100 piye, Bi? 2 kali ki ya 2 minggu. Dadi 74 2 kali. Ha kok 100 ya kurang. Jadi 74 2 kali 120 140 berarti. Wes tak dudutke 100 meneh. Ya wis ngono gak dibayar kono. Wong bimbele rak ming ning pojok omah bimbele. Bimbingan belajare ning pojok omah. Kula ulungi 200 ngono ya ming bali 50. Lah kok saiki lah sing 10, ayo nggo aku ya Bi. Wah. Celengan ngamal soleh meneh nggo bondo telenak-telenek. Bar iki ana tamu, jagongi tamu ngamal soleh meneh. Bar ana tamu saka Krebet iki tamune niki wae. Bar ngisak kono pamit mulih terus ngekum sandangan ngamal soleh meneh. Ayo ngekum tok wong rong kober kok. Lah niki tetep tak kumbahi ngekum kok ora tak kumbahi. Terus mlayu rene iki ngamal soleh meneh. Kula rinci ngeten niku ben rokib nyatet. Arep ngopo nek ra ngono kuwi? Kok nek kira-kira kepleset dosa njajal disingkiri men slamet ngono kok ya. Dadi programnya iki cetha. Ora mengkur gedabrus ora jelas. Arep tandang ki dipikir sike. Ibu-ibu mulih saka ngaji tekan omah kok sing lanang ngomong, "Wis mulih, Bu." "Wis. Tulung kerokno." Mbok yo nek akon ki ra ngaton ngono kuwi, Pak. Ha iki wis ora duwe program ngamal saleh. Lah piye nek yo agi mulih ngaji, leren kowe ngurung kok kon ngerok ya jenenge ngamal saleh sing ngenteni leren. Engko pas leren pas mati mah getun jenengan. Nek ana iki dialap wong yo ngeroki iki ora bakal berjam-jam. Mulih ngaji kon ngeroki langsung keroki. Rampung ngeroki 30 menit bar kuwi nganggur gene iso leren bar ngeroki. Kok ndadak leren sik. Ngeyel wae saiki. Kula iki masalahe seneng program niku ki nek wis memang apa-apa dipikir. Iki nek dadi ngamal segera ta'alaf. Jasna nek jenengan iso gawe ngono kuwi apik tenan, ampuh tenan. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi, "Inna
min akmalil mukminina sak temene iku setengah saking paling sempurnane wong-wong mukmin apane imanan imane ahsanahum utawi paling bagus-baguse wong-wong mukmin apane khuluqan akhlake. Kanjeng Nabi ngendika sak temene setengah saking paling sempurnane imane wong-wong mukmin kuwi paling bagus-baguse akhlake wong mukmin. Mula anggere ana wong mukmin kok akhlake bagus berarti imane apik, berarti imane sempurna. Iki ana wong mukmin salate mempeng, kadang ngajine mempeng, kadang piye-piyene ndrese wae ampuh, mujadahe nanti-nanti menyang, ning kok akhlake ora apik, tetep imane basa. Karena mriki kaitane akhlak, budi pekerti kok ya. Budi pekerti itu iso memberi manfaat ke orang, iso nggawe seneng orang, iso nggawe nyaman orang. Iku nuduhke nek budi pekertine apik. Mujadahe ampuh. Wong lanang iki ning ora tau ngekeki kamulyan ning bojo wadone. Iki akhlake apik. Arep ngibadah lesane demi mil akeh dikire nyatane ora iso gawe nyaman, ora iso gawe cukup, ora iso gawe seneng bojo wadone. Wono iki malah kelase ustaz ora main-main sih. Kelase ustaz. Wah wangun kae ning nek ngekeki jatah bojone iki sedina 20.000. Jan 20.000 wong sing wedok omong dhewe kok. Iki piye wis? Akhlake sing ora apik. Maca Qur'ane ampuh, salat wengine ampuh. Ning anggere awor karo tangga ngene hawane ngece wae. Nek awor tangga teparo niku ngece, ngina ngremehke, ngece ngina ngrem. Iku akhlake sing ora apik. Delok ndak akeh sing ngono kuwi. Kadang ming poso sunat kuwi ampuhan. Ning kok nek awor wong liya lengonekke tas-tes kae. Mula akhlak sing paling top ya akhlak, adab. Bangun akhlake, bangun adabe. Ciri-cirine pripun? Jenengan ki selalu iso gawe seneng wong, gawe nyaman wong. Wong ki ora tau keloro-loro saka ulahe jenengan. Ora keloro-loro saka omongane jenengan, ora keloro-loro saka polahe jenengan. Ning nek anggrawon jenengan iki wonge asik, seneng. Pas awon jenengan bakso liwat wae dindek. Nyenengke kuwi. Lah ya ming dindek tok. Lah maksudnya dindeki jacak kok, tak ngendas-ndasi rembug. Ana bakso liwat, mie ayam liwat langsung dindek rasah ditari. Omongan jajake kok dadak takon, "Doyan ora kowe?" Wah, kamu. Kaya kono ya jaga imet ta jaim to. Jaga imet ya empun rasah wis wareg ngono kok ya. Ha sakjane ya tetep arep mbok wareka kae. Ora ya ana mie ayam liwati langsung mine dindek. Mandeg-mandeg Pak, tulung niki gawekno 3. Wong bala-bala 3. Alah 8.000 ping 3 kok le awel. Lah nek sing ideran rak ming 8.000-an ping 3. 16 tambah 8. Pira kuwi? 24. 20.000 jujul 1.000. Seneng nek modele ngeten niku seneng. Ora ilang 24.000 dadi tabungan ngamal jenengan kena nggo sangu. Jenengan paham. Mula iman seseorang itu apik apa elek, sempurna apa ora sempurna niku ukurane ning akhlak karo ning adab. Akhlak budi pekerti, anggere akhlake apik, budi pekertine apik, berarti imane apik. Ning ketoke kok ya ustaz ya seneng ngene, tapi wong dora nyaman karena merasa tersakiti, wong dora nyaman karena merasa disorke,
wong do ora nyaman karena merasa dikiwak-kiwake. Oh, kuwi berarti imane sing ambyar. Sisa didelok kok ngeten niku ning angger wonge kok asik kae kuwi iki imane apik nek kaya ngeten niku. Cetha ta niki? Niki nek arep pindah ning Citagung. Lah muni kon 10 menit, iki ra wis 45 menit ayo sampun to. Kondak ulate saya ora nyenengke ngono. Kula arep pindahan siluk. Kula niki sik muga-muga jenengan do selalu memprogram, iso memplanning dan memprogram urip jenengan aja ngantek tuna kubure, aja ngantek tuna akhirate. Salah satu penekanannya ayo saya tua ki akhlak budi pekertine dibangun. Ciptakan suasana asik, ciptakan suasana nyaman, awor karo sapa-sapa ki wong do seneng karo jenengan ngono lho. Wong do asik karo jenengan, ora keloro-loro, ora mangkel, ora kekiwa, ora ngerasa disorke. Wah niki imane dadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sayyidil awalina wal akhirin. Wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Paringono kita ya Allah pitulungan saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ibadah. Dadosna ati kita ati ingkang ikhlas, ati ingkang sabar, ati ingkang tansah bersyukur dhateng nikmat panjenengan, ati ingkang saged konangah dhateng peparing-peparing panjenengan. Dadosaken akhlak budi pekerti kita, akhlak ingkang sae ya Allah. Sampurna iman Islam kita ya Allah. Sabar anggen kita nampi kodok takdir panjenengan ya Allah. Paringono kita rezeki ingkang saya gangsar jembar kathah barokah, sehat waras lahir batinipun, manfaat faedah dunya akhiratipun. Mugi-mugi panjenengan gampilaken sedaya perkawis kita, nyekapi hajat-hajat kita, ngijabahi panyuwunan kita. Lan mugi-mugi panjenengan nyelametaken kita saking fitnah dunya fitnah akhirat, balak dunya balak akhirat, musibah dunya musibah akhirat. Paringono kita derajat pungkasan husnul khotimah, ahli pikantuk ridho lan swarga panjenengan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga purwa ngantos wusana dados celengan ngamal soleh kita sedaya. Lepate paringi pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.